Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih ya, Pak. Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel lah. Waduh. Lah kaya omong Ora wae kok. Pak. Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Ah iya. Keng napa? Keslamet. Napa nih? Rambuté alis lho, mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Ho, kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Waduh. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku ngomong kok. Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Ah iya. Keng napa? Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel lah. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Ha iya iki bosok. Semorokne Ciraka. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak larang iki? Piye? Piye ngopone? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong Ora wae kok. Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene Pritenan nang tasih tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Ah iya. Keng napa? Keslamet. Napa nih? Rambuté alis lho, mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Ho, kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salah sing. Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis tenan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tin. Wis sekali-sekali yo ning gubuk Nas ora. Biasane teng latar kula. Edian ora. Iya, nekat. Loh, Lah napa to, Pak? tegese olahraga ki ning awakmu lho, olah swara olahraga. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur. Ya, engko cecak rawane Prastiwi. Oh iya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ayo cecak rawa. Kok ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Ning cerewet rasane. Pleci iki nek cucuke gelem mangap nek kocok malah wah wah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Jos Mak. Wah, wis piye pokoke piyaine ya ayu ya ming dedeg piadeke rapate dhuwur. Iya. Semampai. Semamblek.
Semampe. Nek carane kendaraan iki ya Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki buane gedhe, nggo mlaku oyak. Iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak duduhi. Oh. Sesuk tak duduhi. Iki lho, ngono wae. Iya, rasa perlu tak takok engko tak kandhan. Nek cara roda loro, iki sing roda loro ki Astrea Star. Oh. Astrea Star mesin silver. Wah, tanjakane kuat tur ya irit. Heeh. Nek cara buah iki melon. Oh iya. Melon mateng kuning kok sigar banyune langsung metu mak biyo. Iya. Ya. Wiwi. Pak Gatot kula ra iso meneng Pak Gatot. Kowe pindhao sik kowe. Anti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok guyu apa ae? Ora ana apa. Mbok priksa ngono nek edan barang. Iya. Wiwi tane Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkur. Ya karo nyingkar bareng. Kaya cengkoke tatin kae lho. Muten Sesawangan lelampahan menengo to, Mak. Sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-sekali kowe aja menyandang Jawa, Nes, nganggo klambi SD. Ya. lah Lho tak akokke anak kecil ngono lho. Niki lho, wonten anak kula terus SD, suarane apik terus tek-tek. Ayo nak nyanyi. masa anak kecil, Pak? Ayo engko di nganu apa jenenge digawe sing ora ketara. Di planet nggih. Hah? Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya main ketara kaya bocah cilik ngono lho. Iya, kowe ro Prastiwi. Heeh. SD kelas 5 ro kelas 6. Iya. Ya. Kok malah timbul ide lucu lho, Nok. Iya, suatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sekali gawe sensasi. Iya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah iya. Jos wis. Pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing rasa melu sik iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton ku SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. Nggih, menika Mas. Sapa asmane lali aku saka PWKS Jabodetabek kok tekan kene. Ya kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas apa? Mas Prapto. Mas Prapto. Iya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong matur. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto. Biyen wis sedo, kae rasa tok eling-eling. Iya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Iya. Table kok table. Aku mbiyen nek maca ngono, this is a char. Char. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ora nggo Inggris kok aku. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Ya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Ya.
padha nyuwun lagu ya matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem ya wah Mbak Tatin kelihatan cantik pakai baju putih kelihatan langsing sedikit iya asli kira-kira aku itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala josok ngono to mak iki tenan kok no iya matur suwun matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine ya podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya iya matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng ya Mbak Ika Suhesti nglagokke podang kuning men beda ya sing biasane Gubuk Asmara ki Mbak Ika iki dilukir Mbak Ika genti podang kuning ya nggo Tatin kok goleke liyane ya lali janjine apa-apa. Ayu mengko ayu ki disediani apa-apa oke, cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke, ya. Cara apa-apa entek kei panganan ya bablas. Ya, ora apa-apa. Ya Nggih. Podang kuning ngono, Mbak Ika saka Tanjung Sari ki no. Ya. Cerak ki Mbak. Cerak, Pak. Bu cerak mau malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Mblekunang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Mblekunang. Nggih sami. Ya ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku iki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lah riku niku lho. Niku kan 2 punthuk. Ah ya. Sak kayange. Iya. Amune 2 punthuk 3 gunung e. Edan kok 2 gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. 3 punthuk e. Aku ya lek wangsulan pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Kula biasane ming 2 punthuk aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek. Yo. Kanu podang kuning. Bawani mboten? Bawani ya. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude wong peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta wis isih unine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithik wae 7 yuta 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Beyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai ki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Beyo ki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kayak wingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu lho Mas gamelane anu ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, mana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur merak
bawane meh padha Sri Uning. Lah iya. Neno. Maswingken kula lana golek isi podang. golek isi podang kuning Neno ibu bunga hatiku lelo nyanding bisa dadi tombo mangga esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak
Podang kuning jan apa-apa saiki dadi lagu ya nok. Iya. Podang kuning. Maune diawali saka cecak rawa kuwi ya termasuk manuk. Iya. Aku esuk arep gawe trotokan gacor. Wah iya. Tenan aku wis matek aji gawe lagu wis. Iya. Trotokan gacor aja kuwatir nok. Iya. Sok tak pasarke mak wis pokoke tak karang dhewe tak rekam dhewe tak dol dhewe tak tuku dhewe ya iya padha wae ora semebar ya ayo tak nggo dhewe kok ana mingan ya yo kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya ya Mbak Tatin monggo jumeneng Mbak Tatin nah wah edan kaya putri Indonesia kae lho, slayere dicopot sik delehke terus jumeneng. Medun wing ngoreke jagat kok no. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter kurang gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa? Lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu, nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padahal sapi. Nah iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku sik undang-undangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke Glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuguh wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share nang nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Terus dek iming meneng wae rasa komentar. Ya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak belehke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Oh. Ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah. Oh tangket kancane wis do mangan nganti do. Ngono. Saking enake kok. Lah ya baten lho alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah. Wis tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa iki cangkemmu. Kulo sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Pengen sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku meng weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah iki gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dite kula. Oh greh ming sithik kowe nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo wis ora catok bahas kok aku elek meneh kok. Iya, aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang nang Facebook ana, "Pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku."
Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ah apa? Aku udin kowe ndek sangu ra? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ra mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ra apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kuwi kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku Jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. anjuk ngapa njaluk ijol ya? Ya lek ijol ya ora apa-apa. Apa? Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efek ki kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelik. Asap dasmu kok. Dadi angine bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalé mangkel kok. Ya, mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, ken biyen aku selalu wiyaga ki nomor 1 mergo wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, kayak gudangan nggih, apa bener. suwiri iwak. Suwire Pak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula meng komanan gudangan we asin pol wi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lali ngelongi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Nek asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebab ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen oma wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak bahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Oh ya pancen ya bener kaya mah. Sesuk meneh dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang ngono tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Ai. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha? Ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih nggih, Pak. Aku batinku cah iki jen budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono. Ming mak pletik-tik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel ra. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang-ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ono nek Cirata. Sing aran sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane.
Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Piye? Piye ngapa? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa meng wis gek dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong Ora wae kok. Dina minggu kang tak anti Dan iki nyumetrek rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak semetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhe. Ah iya. kenang keng napa? Wis lama. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganone. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Lah salahe Ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung rung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong genamu tok keroke ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Marep tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tina muni ngaya Asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. cinten ta? Oh agae sik ngenong kae. Muni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol ku ya ngene ku ya ora. Cah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok kula nggih tau pas bareng ning kok batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki aku. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngandel ora. Iya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa? Untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron no Pak. Bane ketoke kaya ana bakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro baron iki. Aja aku ngono ndak lara. Iya.
Mangga. Anane picerasa Apa romansamu sindan-sindan iki ora ndek ciri wae. Duwe ciri kabeh. Sinten? Nek takon aku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae ngres tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki mlane sok mlaku-mlaku. Nanti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni kae lho. Jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek wis ra mingkem blas. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wah, ngene kene didempek. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Kiwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk kiwa. Menggok nengen nek kuwi ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin ki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klokok. Ya nembangke. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah kaya nganggo Apa ya ben sindan ki butuh kemayu kok seneng do dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merakati kok ya. Iki mergo adem dadi malah alasan. Ben piye ngandar-andar angen dukor aku wis ora
Asem aku ya kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Dan aku karo sing ngendang urung cocok e. Rung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe ora cocok ngono. Iya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang ngono diganti tang tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane kok Diwalik. Heeh, kudu. Lah Karo Trandung, dendang, taruh. Trandung. Ayo kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangga. Jancane kowe ning Mbak Tatin wis kepareng ngaturake. Ya. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Ya tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Telah gugur pahlawan. Iki senengane ora kok gugur bunga ora. Ayo jumeneng. Sritenan nang tasih